Salam, sugeng enjang. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus, sugeng enjing. Sugeng derek ngabekti, saya ingkang wonten ing gereja, mekaten ugi ingkang wonten ing dalem. Kepareng kawula ngaturi pirsa pawaratos ingkang bagen dinten Minggu punika. Ingkang sepindah, parepatan pradataning pasamuan, pradataning badhe ngawontenaken parepatan jangkep ing dinten Minggu, setunggal Maret 2026 wanci tabuh jam 12 siang wonten ing gereja. Dumateng pasamuan ingkang kagungan perlu saged sesambetan kalian kantor gereja utawi kintun email lumantar kantor.yeremia@gmail.com. Nyuwun kabeh kawitosanipun lan pandunganipun sedaya warganing pasamuan. Ingkang kaping kalih, pawartos lelayu. Kapundhut dening Gusti Bapak Herman Yosef Supriyadi, yuswa 7 tahun, warga wilayah Depok Utara, utawi suami Ibu Erina Trisnawati, dinten Minggu 15 Februari 2026. Pradane pasamuan sawarganing pasamuan Kikaji Yeremia nderek bila sungkawa kanthi tetungga ugi keluarga ingkang dipuntilar dipun paringi kegiatan lan panglipuran saking Gusti Yesus Kristus. Pangibadah syukur panglipuran kagem keluarga almarhum Bapak Herman Yosef Supriyadi badhe dipun wontenaken dinten Minggu 21 Februari 2026 wanci jam gangsal sonten wonten ing
GKJ Yeremia. Nyuwun rawuhipun Komisi Adiwusul lan warga wilayah Depok Utara, pawartos menika minangka uleman. Ingkang kaping 3, pawartos wiyosan. Sampun kaparingan kanugrahaning Gusti keluarga Bapak Prapanca Inggar Santoso lan Ibu Erni Ruswita warga wilayah Depok Setunggal utawi putra ingkang kaping 3 ingkang kaliraken ing Depok dinten Jumat 12 Januari 2026 lan kaparingan asma Gamaliel Maliaki Abradel. Pradataning pasamuan saha warganing pasamuan GKJ Yeremia ngaturaken kawilujengan saha ndedonga mugi lare menika tansah dipun berkahi Gusti. Ingkang kaping sekawan, Komisi Adiwusul. Ibadah Adiwusul wulan Maret 2026 badhe dipun wontenaken dinten Setu 7 Maret 2026 wanci jam 09.00 ing gereja ingkang badhe dipun ladosi dening Penatua Indrias Nathanael. Kasuwun rawuhipun sedaya warganing Adiwusul. Pawartos menika minangka uleman. Ingkang kaping gangsal, pawartos keuangan. Pingsungsung ingkang sampun katampi wiwit tanggal 11 dumugi 21 Februari gungunipun 17.779,54 rupiah. Gungunipun pingsungsung ingkang sampun dipun cakaken 2.730.000 rupiah. Nyuwun kawigatosanipun salebeting pangabekti lumampah kasuwun pasamuan sami mejahi HP lan ingkang sami ngabekti supados ngutamakaken prokes. Matur nuwun. Pawartos sanesipun sumangga kawas piyambak ing pawartos pasamuan. Pangibadah ing wanci injeng menika badhe dipun ladosi dening Bapak Pendeta Rizky Yudatama saking GKJ Bahtera Kasih Wonogiri TPF Sinode GKJ. Pasamuan katuran jumeneng. Ngucap syukur dumateng Pangeran Yahwa kanthi kekidungan punika prayogi makaten ugi nyaosi kidung Mazmur dumateng asma paduka Duh Gusti Allah ingkang Maha Luhur. Kanthi ngulangaken kawat sedaya kalian slukat binarung ing swaraning celempung. Padha saosa puji marang panjenengane kanthi terbang lan jejogetan. Padha saosa puji marang panjenengane kanthi swaraning cemplung lan suling. Dene paduka Duh Yahwa sampun mbingahaken kawula kalayan prakarya paduka. Kawula badhe asurak-surak awit saking pakaryanipun asta paduka. Langit tansah nyariosaken. Sonika
Pasamuan ingkang kinasih ingkang tresnani Gusti lan dipun tresnani dening Gusti. Semoga kita lumebet wonten ing Minggu Prapaskah ingkang sepisanan menika kanthi pengaken lan panyuraos bilih. Juru tetulung kita ingkang sayektos menika Gusti ingkang nitahaken langit, bumi saisinipun sedaya. So ingkang setya netepi prastianing kawilujengan ingkang sampun kapratelakaken. Amin. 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 Lan mugi panyuwunan kita tansah tumantuk nyata awit sih rahmat lan tentrem rahayu saking Gusti Allah Rama kita, tuwin Gusti Yesus Kristus nunggiling panjenengan sedaya. Mugi-mugi ing panjenengan. Katuran kangge lenggah. Oke, wilujeng enjang Bapak Ibu nggih para sedherek, selamat pagi. Selamat pagi. Bagaimanakah kabar hari ini dengan cuaca yang sedikit gloomy? Kinten-kinten badhe tindak gereja males napa mboten? Mboten. Marga pun mireng teng pawartos ana pendhita saka Wonogiri ngoten. Dados tindak gereja. Mbok bilih panjenengan sami menggalih, mungkin Bapak Ibu saudara-saudari sami berpikir siapa toh pendeta itu. Nah, perkenalkan dulu Bapak Ibu, nama saya Yuda. Nama panjang Rizky Yudatama, biasa dipanggil Mas Yuda begitu saja. Lalu saya dari GKJ Bahtera Kasih. Layanan di GKJ Bahtera Kasih masuk prosesnya dulu 2021, tahbis 2024 begitu. Lalu saya di sini kesini juga ditemani oleh 3 orang yang cantik dan ganteng. Nah, pertama saya kenalkan dulu, ini Bu Pendeta yang dulu begitu. Jadi yang dulu itu karena ini mantunya pendeta Suargi, pendeta emeritus Harsono, Pak Ibu. Kemutan? Nah, istrinya Suargi, pendeta Yeskiel, dulu pendeta sebelum saya di GKJ Bahtera Kasih. Ini Bu Intan Hafiana, silakan berdiri Bu. Oke. Ayu mboten Bu, Pak? Ayu nggih. Nah, menika mantunipun Swargi Pendeta Harsono. Lajeng pengkalihipun menika Diaken Dwi Sulistiawan yang saat ini bolos bertugas di Bahtera Kasih. Ikut saya ke sini. Ini sepupunya Pak Supri. Bisa berdiri Pak Diaken Dwi. Nah, menika. Lalu yang terakhir Bapak Ibu, kalau tadi istri pendeta, sekarang ini putu pendeta. Sopir kami, juga yang menemani kami Mas Yulipius Mahadil, bisa berdiri. Nah, ini kok saya bujang Bapak Ibu. Monggo dilirik. Nah, tetiganipun menika ngancani kula tumuju wonten ing ngriki lajeng kula ugi badhe ngaturaken salam pasderekan saking pasamuan GKJ Bahtera Kasih. Tumraping pasamuan wonten ing GKJ Yeremia Depok. Dene pitepangan candhaipun Bapak Ibu mangke badhe kalajengaken nalika bibar ibadah nggih. Mun cekap to mun pirsa namine kula. Pun nggih. Umur mboten sah nggih. Mangke mawon. Kula tesih nem, pokoke nek nimbali kula ampun Om, ampun Pak, Mas mawon. Nah, kula lan panjenengan dinten menika kaatak kangge nindakaken panyuraos pangibadah wonten ing Minggu Prapaskah pisanan ugi mengeti HUT Sinode ingkang kaping 9 gangsal kanthi jejer panyuraos wonten ing pangibadah menika menapa wontenipun menika sanes keserakahan. Nah, menika jejeripun. Kalau di bahasa Indonesia kesahajaan bukan ketamakan atau keserakahan. Itu di dalam bahasa Indonesia. Nah, dan hari ini Bapak Ibu bersama-sama kita diajak untuk menyadari betapa pentingnya hidup
menuruti kehendak Tuhan, meyakini dan mensyukuri apa yang menjadi berkat Tuhan wonten ing tata gesang padintenan kita kula lan panjenengan dipun atak kangge gesang kanthi netepi dawuhipun Gusti nebihi dosa lan nebihi kasrakahan. Dene lajenging pangibadah menika kita katak kangge memuji asmanipun Gusti saking kidung pasamuan Jawi gangsal welas padha sepisan lan padha ingkang kaping kalih. Kula tumenga mring Gusti. Para mitranipun Sang Kristus ingkang kinasih, kawula ngrumaosi menawi kawula dereng saged netepi kanthi sampurna sabdanipun Gusti ing gesang padintenan kawula. Samangke dumugi wekdalipun kanthi tumemen kawula sowan ing ngarsanipun Gusti Allah, ngakeni saha nelangsani miwah nyuwun rahmating pangapuntening Gusti. Sumangga ndedonga secara pribadi dumateng Gusti Allah. Sumangga kita ndedonga. Duh Allah Sang Akarya Jagat, nalika kawula piyambak-piyambak mawas diri tumrap gesang kawula piyambak-piyambak, kawula tasih asring boten ngecakaken katresnan dumateng Gusti, sesami dalah sedaya titah. Wonten ing patamananing gesang ingkang paduka jereng, kawula boten tansah ngrimati patamanan punika. Anggen kawula nengenaken diri pribadi saha kanepson, ndamel sesambetan kawula kalian tiang-tiang ing sacelak kawula dados siget. Dhateng jagat menika kawula asring nelak watesan. Lepen dados reget woh-wohan tuwin sawernining jejangan ingkang pinanggih ing wana boten lestantun malih. Bumi ketaton amargi pandamelipun manungsa. Keparenga ngapunteni dosa tuwin panerak kawula, duh Allah. Kapirsanana kawula kanthi sunaring wedana paduka, supados kawula pinaringan manah enggal, ingkang tansah ngener dhateng karsa paduka. Kasagetna kawula mulihaken sesambetan kalian sesami
saha ngrimat sagunging tumitah. Ing Sang Kristus kawula ndedonga. Amin. Saestu ketuwung. Saben tiyang ingkang nelangsani dosa-dosanipun ingkang mratobat ngasoraken manah pamanggihipun wonten ing ngarsanipun Gusti, keparenga kanthi sikep jumeneng nampeni pawartos sih rahmat saking Gusti. Monggo pasamuan katuran jumeneng. Sih rahmat saking Gusti kita tampeni saking serat setunggal Yohanan bab 3 ayat 3 ngantos dumugi 21. Ana dene pepakone iku yaiku supaya kita padha pracaya marang asmane Gusti Yesus Kristus kang Putra lan supaya padha tresna tinresnanana cocok karo pepakon kang kadhawuhake dening Sang Kristus marang kita. Dene sapa kang netepi saking pepakone iku dumunung ana ing Allah lan Gusti Allah ana ing wong iku. Lan ya mangkono iku anggon kita padha sumurup yen Gusti Allah dumunung ana ing kita. Ya iku roh kang wis diparingake marang kita. Mekaten pawartos sing sih rahmat saking Gusti. Puji syukur konjuk Gusti Allah. Kita sami sanggemi sarengan kanthi repening kidung kesanggeman angka 7 dasa setunggal padha sepisan lan kalih. Begitu
Boten namung nyawa kula lan panjenengan ingkang badhe memuji asmanipun Gusti, ananging nyawanipun ingkang sami lenggah teng inggil. Mila tim karawitan ingkang lenggah teng inggil menika badhe misungsungaken pepujen. Monggo wekdal katur tim karawitan ingkang badhe misungsungaken pepujen dhateng Gusti.
Cek. Oke. Oke, Bapak Ibu, saderengipun kita sami nunggil wonten ing pandonga, kita sampun kacawisaken tembang saking tim karawitan lan menika ndayani manah kita. Menjadikan hati kita itu semakin bersiap diri untuk menerima firman Tuhan. Maka dari itu, mari kita bersatu di dalam doa. Monggo kita nunggiling pandonga. Sarengan kalian pasamuan wonten ing GKJ Yeremia Depok menika Duh Gusti ing enjang menika kawula nyadong berkah Sabda Timbalan Paduka. Kami sungguh memohon berkat melalui panggilan sabdamu hadir bersama-sama dengan kami. Mila keparenga pakaryanipun Sang Roh tansah nunggil. Maka dari itu kami memohon persekutuan kami dengan Roh Kudus dapat terjadi nyata, memberikan pemahaman kepada kami semua, memberikan kami rahmat dan kasih karunia. Mila saking menika kawula saged mirengaken nindakaken timbalan sabda Paduka ing tata gesang padintenan kawula. Pandonga menika namung kawula suwun wonten ing asma dalem Gusti kawula Yesus Kristus, juru pamarta kawula ingkang gesang. Amin. Waosan kapisan kapendet saking purwaning dumadi kalih ayat gangsal 11 dumugi 17 langkung badhe kalajengaken purwaning dumadi 3 ayat 1 dumugi 7. Sang Yewa Allah mundhut manungsa wau kapapanake ana ing patamanan Eden kakarsakake ngolah lan ngreksa sarta Sang Yewa Allah banjur paring dawuh marang manungsa mangkene. Sakwarnane woing wit-witan ing patamanan iki kena sira pangan ing saksenengira. Nanging wit pangawruhing becik lan ala iku wohe aja sira pangan. Dene samangsa sira mangan wohe mesti sira bakal mati. Ana dene ula iku kang julik dhewe ing antarane saking kewan daratan karyane Sang Yewa Allah. Mongko iku celathu marang wong wadon mau. Temtunipun Gusti Allah paring dawuh dhateng sampeyan, sira aja mangan wohing sakrupaning wit-witan ing patamanan iki. Lak nggih to? Pangucapane wong wadon marang si ula. Wohe wit-witan ing patamanan iki kabeh kena wae dak pangan. Nanging tumrap wohing wit kang ana sak tengahe patamanan iki ana dawuhe Gusti Allah mangkene. Aja sira pangan, malah ndemok wae aja, supaya sira aja padha mati. Nanging si ula celathu marang wong wadon mau, boten-botenipun sampeyan sami pejah. Nanging Gusti Allah mirsa sakmangsa sampeyan nedha wohen wit punika, sampeyan badhe kaparingan awasaning paningal temah dados sami kalian Gusti Allah, saged nyumerpi ingkang sae lan ingkang awon. Wong wadon mau nuli weruh yen wit iku becik kanggo pangan lan katon nengsemake, lan maneh wit iku minginake awit bisa ngolehake kapinteran. Tumuli metil wohe lan mangan, kang lanang kang uga ana ing kono iya diwenehi lan iya banjur mangan. Ing kono mripate wong loro mau padha kabuka, temahan padha sumurup yen uda, mulane tumuli padha gandeng-gandeng godhong anjir kagawe awer-awer. Mekaten sabdanipun Gusti. Ngatosaken pamaosing Jabur Mazmur bab 3 ayat 1 dumugi 7. Jabur Mazmur 3 ayat 1 dumugi 7. Anggitane Prabu Daud kidung piwulang. Rahayu wong kang kaapura panerake, kang dosane kaaling-alingan. Rahayu wong kang turakane ora kaetang dening gewah, sarta kang atine ora kadunungan citra. Sadangunipun kawula kendel, balung kawula sami dados kapuk.
ing salebetning pangluruh kawula sak dinten muput. Amargi rinten dalu asta paduka awrat pametekipun dhateng kawula, sungsum kawula ngantos garing. Kados dene ngraking mangsa benter. Dosa kawula nglairaken dumateng paduka, kalepatan kawula boten kawula aling-aling. Tembung kawula tak ngakoni paneraku ana ing ngarsane Sang Yehuwa. Paduka nuntun ngapunten kalepatan kawula margi saking dosa kawula. Milanipun sakatahing tiyang mursid sami ndedonga dumateng paduka. Mumpung tak saged pinanggih senadyan wontena pena ageng boten kabeneran. Paduka ingkang dados pasingitan kawula, paduka nebihaken kawula saking karibetan. Paduka ngamuli kawula, temah kawula luar sarta asura-asura. Pasamuan ingkang kinasih, waosan kaping kalih kapendhet saking serat Rom gangsal ayat 12 dumugi 19. Serat Rom gangsal ayat 12 dumugi 19. Bapa Adam lan Sang Kristus, mulane padha kaya tekane dosa ing jagat jalaran saka wong siji, sarta tekane pati marga saka dosa mau. Mangkono sipati iya wis nyrambahi marang wong kabeh. Jalaran wong kabeh mau wis padha gawe dosa. Sabab sadurunge ana angger-anggering toret ing jagat wis ana dosa. Nanging dosa mau ora kaetung menawa ora ana angger-anggering toret. Sanadyan mangkono, wiwit Rama Adam tumekani Nabi Musa, sipati wis masesani uga marang kang padha gawe dosa. Kang panerake ora madani ing panerake Rama Adam. Iya iku kang dadi gegambarane panjenengane kang bakal rawuh. Nanging sih rahmate Gusti Allah iku ora padha karo panerake Rama Adam. Sebab menawa panerake wong siji njalari wong kabeh padha tumiba ing panguwasaning pati. Luwih agung maneh sih rahmate Gusti Allah sarta peparinge ganjaran kang luberi wong kabeh, kang marga saka wong siji, yaiku Gusti Yesus Kristus. Lan peparinge sih rahmat iku ora timbang karo dosane wong siji. Awit karampungan teng pangadilan tumrap panerake wong siji iku nekakake paukuman. Nanging peparinge ganjaran sih rahmat marga saka panerak kang akeh iku nekakake karampungan kang benerake. Sebab yen marga saka panerake wong siji, sipati wis masesa marga saka wong siji iku. Mendahane maneh wong kang wis padha nampani kaluberaning sih rahmat sarta ganjaran kebeneran, mesti bakal urip lan masesa marga dening wong siji, yaiku Gusti Yesus Kristus. Dadine padha kaya panerak siji nekakake paukuman maring wong kabeh. Mangkono uga tumindak ing kabeneran siji, njalari wong kabeh padha kabenerake dadi lan uripe. Dadi padha kaya pambangkange wong siji mau, njalari wong kabeh dadi wong dosa. Mangkono uga marga saka pambangun turute wong siji, kabeh wong banjur padha dadi wong kang bener. Mekaten sabdanipun Gusti. Matur nuwun, tetiganipun sampun maos waosan leksionari. Dene kula badhe maca waosan Injil Bapak Ibu. Monggo kita sami gatosaken saking Injil Matius bab sekawan ayat setunggal ngantos dumugi 11. Matius 4 ayat 1 sampai dengan 11. Saya akan membacakannya menggunakan Alkitab bahasa Jawa terbitan tahun 81. Matius sekawan ayat setunggal ngantos dumugi 11. Gusti Yesus kagodha dening iblis. Sawise mangkono Gusti Yesus katuntun dening Roh menyang ing ora-ora samun supaya kagodha dening iblis.
salebare siam 40 dina 40 bengi, wekasan kerapan. Juru panggoda banjur sowan ing ngarsane sarta munjuk mangkene. Menawi panjenengan putraning Allah sumangga sela-sela menika panjenengan sabdaaken dados roti. Nanging Gusti Yesus paring wangsulan pangandikane. Ana tulisan mangkene, uripe manungsa iku ora mung saka roti wae nanging saka sakabehing sabda kang miyos saka ing lesaning Allah. Iblis tumuli nggawa Gusti Yesus menyang ing kutha suci lan dijumenengake ana ing dhuwur payone pedalaman suci, banjur munjuk mangkene. Menawi panjenengan putraning Allah, sumangga kula aturi anjlok mangandhap awit pitutur yen pangapunten kula ambali. Awit wonten seratan mekaten. Pangeran bakal ndhawuhi para malaikate tumrap sira sarta sira bakal ditadhahi ing tangane supaya sikilira aja nganti kesandung ing watu. Pangandikane Gusti Yesus. Ana maneh tulisan mangkene, sira aja nyoba Pangeran Allahira. Gusti Yesus banjur digawa iblis meneh munggah ing gunung kang dhuwur banget lan diaturi mirsani saking krajan ing donya dalasan kamulyane. Nuli munjuk mangkene. Menika sedaya badhe kula caosaken dhateng panjenengan. Anggeripun panjenengan sumungkem sujud dhateng kula. Ing kono Gusti Yesus banjur ngendika marang iblis, "Wis lunga setan, sebab ana tulisan mangkene. Pangeran Allahira kang kudu sira sembah lan panjenengane piyambak kang kudu sira bekteni." Iblis banjur lengser saka ing ngarsane Gusti Yesus, lah ing kono tumuli ana malaikat-malaikat kang padha sowan lan ngladosi panjenengane. Mekaten Injilipun Gusti Yesus Kristus. Rahayu kula lan panjenengan tiyang pitados ingkang mirengaken sabdanipun Gusti saha ingkang ngatosaken dalang kula wentah ing tata gesang padintenan kita. Hosiana. Bapak Ibu ki para sedherek ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus, menawi kula nyuwun pirsa dhateng panjenengan, kula teng Depok nika nembe pisanan niki. Jadi ke Depok baru pertama kali ini, lalu saya sempat bingung ketika melihat blueprint-nya Depok. Bingung lagi tambah macet di Margonda, Pak Ibu. Nah, di Wonogiri tidak ada kemacetan seperti itu. Lalu yang mau saya tanyakan kepada Bapak Ibu semua, gereja menika lumebet kecamatan pundi to jan-jan? Pundi? Pancoran Mas. Enten sing pirsa mboten? Kecamatan Pancoran Mas nika wonten pinten desa? Desa. Satu kecamatan ini di Pancoran Mas ada berapa desa? Kelurahan, ada berapa kelurahan? Kata sangat ya Pak Ibu? Nate ngetang mboten? Mboten. Gereja menika lumebet wonten ing kelurahan pundi? Tepong Jaya. Apa Pak? Tepong Jaya. Depok Jaya. Depok Jaya. Nah Bapak Ibu kalau kita mau menghitung kula lan panjenengan menawi kersa ngetang sak kelurahan nika kathah desa, kathah dusun, paling boten desa ngoten mawon, kelurahan ngoten mawon, lan ing gereja menika lumebet wonten ing kelurahan Depok Jaya. Kinten-kinten panjenengan nate ngetang boten? Berapa luas tanah yang digunakan untuk pembangunan satu kecamatan Pancoran Mas?
Pirsa nggih, dengan tawaran yang menggiurkan, lalu dapat pinjaman bisa dicicil dengan kira-kira apa dampaknya 10 tahun, 20 tahun ke depan, Bapak Ibu? Dipun adegaken wonten ing pasiten desa, wonten ing pasiten kalurahan. Nah, teng Wonogiri niki nembe ngetren pembangunan. Dan saya mikir Bapak Ibu dampaknya 10 tahun, 20 tahun ke depan. Kalau aturan standarnya itu 600 meter persegi bangunannya, dan itu dikali jumlah desa, dan di Wonogiri itu rata-rata tanah di desa itu digunakan untuk sawah. Kira-kira sedasa tahun kalih dasa tahun rego beras niku mundak mboten? Naikkah harga beras atau malah beras akan sulit? Naik dan sulit mungkin. Atau malah panjenengan tidak dahar beras lagi. Daharnya burger, terus apa kemarin saya diajak makan tekwan, terus apa lagi Pak Ibu? Kondok, yang sepuh-sepuh bisa dahar gitu? Pirsa? Apa kuwi Mas? Pasti pertanyaannya seperti itu. Nah, kita bisa melihat sebab akibat yang lalu terjadi karena fenomena akhir-akhir ini Bapak Ibu. Dan tawaran-tawarannya menggiurkan. Dan ketika kita cocokkan dengan Injil bacaan hari ini, misalkan kula wau dados ula nggih, panjenengan dados Gusti Yesus. Gusti Yesus tak bangunke nggo jenengan iso utang, cicilane bungane rendah. Tenang, bab sawahmu, tenang, bab tanahmu engko terjamin. Lalu panjenengan sebagai Gusti Yesus ngendikan Bapak Ibu, hidup bukan dari beras saja. Kalau Gusti Yesus tadi ngendikannya hidup bukan dari roti saja ya. Dan itu yang dipilih Tuhan Yesus dan mengingatkan kita semua Bapak Ibu bahwa hari-hari ini sebenarnya banyak sekali tawaran-tawaran yang menggoda kehidupan kita. Kula lan panjenengan menika kagodha dening kathah perkawis ingkang dayani kula lan panjenengan dumawah wonten ing keserakahan. Dayani kula lan panjenengan dumawah wonten ing tumindak ingkang eksploitasi alam. Dayani kula lan panjenengan dumawah ing kaicalan padatan-padatan tata gesang padintenan. Bisa jadi besok kita sudah tidak makan beras lagi karena banyaknya sawah yang diuruk. Bisa jadi berasnya mahal dan enggak sampai ke Depok. Bisa jadi yang makan beras itu cuman orang-orang yang berduit. Bisa jadi seperti itu. Nah, kula lan panjenengan kaimotaken wonten ing Purwaning Dumadi. Purwaning Dumadi niku napa Bapak Ibu? Kejadian. Tadi Pak Song Leader tidak pirsa. Tanya ke Bu Song Leader, Purwaning Dumadi itu apa? Kejadian. Nah, saya mendengarkan tadi. Wonten ing kejadian dipun serat kanthi estu bilih tugas kula lan panjenengan sejatinipun mboten nyerakai bumi, mboten lajeng eksploitasi bumi. Ning malah kepara dados napa? Dados mandataris Allah ingkang ngreksa lan ngolah jagat menika. Wonten ing Purwaning Dumadi dipun cariyosaken mekaten. Lan estu Bapak Ibu menawi Adam lan Hawa dipun cariyosaken boten saged ngolah lan ngreksa Taman Eden awit maem napa? Woh kuldi
Wonten ing Rom gangsal ayat 12 dumugi 19 dipun cariosaken. Dosa menika saged tuwuh awit nerak angger-anggeripun Gusti Allah. Kenapa kok ada dosa? Ya karena ada hukum Taurat. Rom berbicara seperti itu. Dan Jabur Mazmur mengingatkan kita hari ini, berbahagialah orang yang lalu bisa mengakui juga merasakan pengakuan itu dengan kerendahan hati, pengakuan atas dosanya tentunya di hadapan Allah. Rahayu tiang ingkang nelangsani dosanipun. Kula lan panjenengan dinten menika kaimotaken kanthi jejer panyuraos. Mboten enten teng MMT nggih. Jejer panyuraosipun napa Bapak Ibu kula aturaken kala wau, menapa wontenipun menika senes keserakahan. Kesahajaan bukan keserakahan. Kita diajak betul untuk mengingat bahwasanya keserakahan itu timbul karena dosa. Dosa itu timbul karena nerak angger-angger, melanggar hukum, yaitu hukum Tuhan Allah, dan kita menghidupi kehendak kita, kepinginan kita sendiri. Dan itu terjadi dari kebiasaan-kebiasaan buruk yang lalu kita lakukan. Awit miturut kula dosa menika lumampahipun boten ketok kados dene rayap, sithik mboko sithik dipun terak, sithik mboko sithik dipun terak, pungkasanipun dados jeblok dosane gedhe. Niku ingkang kelampah. Kados dene kula lan panjenengan Bapak Ibu. Wonten ing tata gesang padintenan. Kala wau kula aturaken bab menawi dipun titipriksa nggih saged mawon nika wujud saking keserakahanipun manungsa ingkang ginakaken sawah-sawah dipun uruk dados bangunan ning boten ngertos sedasa kalih dasa taun candhakipun mangke beras kados pundi wujudipun, reganipun larang napa mboten nika nggih mboten saged dipun bayangaken. Ning kula ngemutaken ing dinten menika. Besok diingat betul bahwa kalau beras mahal, kalau beras itu sulit, kalau beras itu tidak baik-baik saja keadaannya, pasti buah dari dosa-dosa di masa lalu, termasuk ketika kita semua mengeksploitasi sawah-sawah yang ada dijadikan dengan bangunan permanen. Niku ingkang sepisanan. Ping kalihipun kula lan panjenengan nalika nindakaken padatan-padatan kebiasaan yang buruk di kehidupan kita yang berujung pada dosa dan berujung pada keserakahan. Nah, apa toh kebiasaan itu? Bapak Ibu, mbah-mbah, kakung putri, enten sing kagungan asam urat. Ada yang punya asam urat? Punya ya. Asam urat itu lahir dari apa toh? Kok bisa tinggi? Lahir dari apa asam urat itu? Dahar apa? Kacang. Jeroan. Apalagi? Macam-macam pokoknya yang bisa melahirkan asam urat Bapak Ibu. Nah lalu cek sudah sepuh, oh asam uratnya tinggi. Lalu di kehidupan keseharian sama istrinya atau sama suaminya atau sama anaknya atau sama cucunya bilang, aku tak makan dikit aja ya, ini rempelo atinya. Itu pisanan Bapak Ibu. Besok lagi, aku tak ngerasain metenya ya karena mau lebaran mete ketoke enak. Aku tak ngerasain ini dapat ati kunjungan opor dari tetangga sedikit aja gitu. Nah, kebiasaan yang sedikit aja itu lama-lama kira-kira jadi asam urat enggak? Jadi dosa enggak? Apakah bisa kita bilang yang sering berbicara sedikit saja tapi lestari itu kita dianggap atau dijadikan orang yang serakah? Keserakahan itu tidak hanya garuk yang besar Bapak Ibu.
Ning dari yang sedikit saja itu bisa jadi kita disebut orang yang serakah. Awit dumawah wonten ing dosa. Dosane mboten ketok suwe-suwe, ora iso mlaku. Merga asam uraten niku ing tata gesang padintenan. Kados ngoten nggih contonipun. Operasi Merah Putih nggih sami mawon. Reti-reti dibangun, mengke njebluke teng wingging bab beras niku. Sanesipun kula lan panjenengan ugi saged nggatosaken bilih wau wonten pisungsung pepujian saking para tim karawitan. Kinten-kinten nek jenengan pirsani napa enten sing rikmane tesih cemeng Bapak Ibu? Napa sedaya petak lan petakipun dipun cet dados abrit, dados oren? Asli. Kira-kira yang di atas itu umurnya berapa Bapak Ibu? 17. Nah, di Bahtera Kasih punya tim gamelan juga, tapi sekarang sudah bubar. Kenapa kok bubar? Melahirkan kebiasaan-kebiasaan yang buruk. Apa atau kebiasaan yang buruk itu? Contoh Bapak Ibu, kayu gamelan niku rawan saking napa? Rayap teter. Kebiasaannya dulu, yang rusak baru satu bisa menggunakan yang lainnya. Niku ingkang sepisanan. Yang lainnya masih bisa digunakan. Niku ingkang kaping kalih. Kok sing rusak saya akeh. Niku ingkang kaping 3. Ping sekawanipun sing rikmane petak-petak iya gamelan gereja is mulai ra diurusi. Kamangka sing main nggih sing ngendikan niku. Lagi ngoten to? Pungkasanipun Bapak Ibu bubar. Awit napa? Awit boten dipun tata alat-alatipun kanthi sae lan prayogi. Mila sing petak-petak nika rambuté nek ken ngusungi piyambak, ken ngrimat piyambak, lak mboten saged. Awit enten sing asam urat, enten sing kolesterol kala wau, enten sing werni-werni kawinatesanipun. Nah, pasamuan GKJ Yeremia menawi sampun kagungan aset ingkang mekaten, nggih kedah dipun tata lan rimati, mboten lajeng mangkih rusak awit keserakahan nuruti pikajeng kula lan panjenengan piyambak. Lan pungkasanipun bangunan menika bangunan anyar nggih. Lumampah pembangunanipun pinten tahun? Kemarin katanya Pak Ketua Umum itu sekitar 2-3 tahun. Betul nggih? Nah, lalu menghabiskan dana sekian Bapak Ibu. Kula lan panjenengan ing GKJ menawi nglestantunaken pembangunan fisik menggih napa melih dipun bangun nggih sae sejatinipun. Nggih prayogi, bentuke enak. Kepanasan mboten? Mosok bangunan anyar kepanasan niki. Ananging kedah kemutan ingkang dipun lestantunaken mboten namung bangunan fisik. Nek bangunan fisik tok yang dilestarikan nanti jadinya serakah. Yang dilestarikan juga pembangunan iman kita, pembangunan pelayanan kita, bagaimana kita berorganisasi di gereja GKJ Yeremia ini dengan baik. Supaya yang biasanya jadi kebiasaan buruk itu tidak terjadi. Yang biasanya kita tergoda oleh ular, oleh iblis itu tidak terjadi. Yang biasanya kita jatuh ke dalam dosa itu jadi ingat bahwa itu dosa dan tidak kita lakukan. Mila saking menika Bapak Ibu, gesang kanthi prasaja boten kanthi kasrakahan menika dados timbalan wonten ing Minggu Prapaskah ingkang kaping sepisanan lan panjenengan sedaya katuran kangge nindakaken timbalan menika. Gusti paring berkah tumrap kita. Amin. Wekdal ning katuran tumrap kita.
Pasamuan kang kinasih katuran jumeneng. Sesarengan tiang pitados ing sadengah papan lan wekdal, sumangga kita netekaken kapitadosan kita inggih menika pangaken pitados rasuli ingkang mekaten. Kawula pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa, ingkang nitahaken langit kaliyan bumi. Inggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra ontang-anting Gusti kawula. Ingkang kadadosaken dening Roh Suci miyos saking prawan Maryam. Ingkang nandhang sangsara nalika jumenengipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasareaken tumedhak dhateng teleng palimengan. Ing tigang dintenipun wungu malih saking antawisipun tiang pejah. Lajeng sumangka dhateng swarga pinarak wonten ing tengahipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. Saking ngriku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang ingkang gesang kaliyan ingkang pejah. Kawula pitados dhateng Roh Suci. Kawula pitados wontenipun pasamuan Kristen satunggal ingkang suci sarta wradin. Inggih patunggalipun para suci. Punapa dene pangapunting dosa tanginipun raga sarta gesang langgeng. Panjenengan katuran lenggah malih. Kita midhangetaken pangunjuk pujian saking karawitan gending. Sumangga.
Ampun kesupen nggih tim karawitan nek dipangan teter lan rayap enggal-enggal di basmi. Mari kita berdoa menaikkan syafaat kita. Kita bersatu di dalam doa. Monggo kita nunggiling pantungo. Pamoga swargan ngaturaken panuwun syukur awit sih berkah paduka ingkang estu ageng srana timbalan sabda paduka. Kawula nglenggana bilih sok kala mangsa dosa kawula menika namung ngenut pikajeng kawula piyambak. Dosa-dosa yang kami lakukan seringkali hanya bersandar pada kehendak kami sendiri. Padatan-padatan ingkang awon menika ndayani kawula dumawah wonten ing dosa lan kasrakahan. Kawula dumawah wonten ing ulemanipun setan lan iblis. Mila paduka ngemutaken srana waosan ing dinten menika. Kawula menika kaatek kangge nglampahi gesang kanthi prasaja nut pitedah paduka menapa malih sambetan nalika bumi menika kagulawentah kanthi sailan prayogi. Tentu dados tugas kawula sedaya. Ketika bumi ditata dan dikelola dengan baik, tentu kesadaran yang kami tumbuhkan adalah itu tugas kami semua sebagai ciptaan Tuhan. Saking menika Duh Gusti kasagetaken kawula nglampahi tata gesang padintenan sarengan kalayan brayat kawula ingkang kawula sadar kanthi estu brayat kawula menika kebak kawinatesan. Kawinatesan bab momotan, kawinatesan bab penggalihan kawula, kawinatesan bab kasarasan lan sakit ingkang kawula raosaken, kawula estu nyadong berkah tumraping sedaya brayat-brayat ingkang kraosaken momotan, penggalian ingkang awrat lan nglampahi gesang menika kados dene mboten wonten semangat malih. Lan kawula nyadong berkah mirunggan tumraping brayat-brayat pasamuan wonten ing GKJ Yeremia Depok kados dene brayatipun Pak Paul Henry Sitanggang, keluarga dari Pak Christian Budi Kusuma, keluarga dari Pak Martin Matius Lepa, keluarga dari Pak Supriyatno, keluarga jemaat yang lain, diberkati dalam setiap pergumulan kebahagiaan juga relasi yang lalu dapat terjalin dalam setiap kehidupan bersama dan dapat menjadi garam terang dunia bagi orang-orang yang ada di sekitarnya. Dene para pasamuan-pasamuan paduka wonten ing GKJ Yeremia ingkang ngraosaken kabingahan awit ambal warsa ulang tahun wonten ing minggu menika kados dene Ibu Aninda Suci, Abiasa Narotama Milagre, Ibu Ati Gandriyawati, Dek Devan Gabriel, Mas Danang Pangesti, lalu Saudara Belmondo Wahyu, Bapak Enggar Widodo, Ibu Kristanti Hari, Saudara Bayu Kristian, Ibu Sri Lestari, Saudara Jovan Adniel, Saudari Felicia Diva Samanta, Bapak Muhtarom Wiryo Sentono. Kira-kira dalam setiap pertambahan umur yang lalu Tuhan berikan, di berapapun umur yang lalu Tuhan perkenankan untuk dijalani, mugi saged kelampahan kanthi sailan prayogi kebak kasarasan dalah kabingahan. Dene para pasamuan ingkang kraosaken sesakit utawi kawinatesan utawi pancen sampun ngancik yuswa adi kados dene Bu Ati, Bu Sumunaring Tias, Mbak Sela, Bapak Sarpin, Bapak Edwin, Ibu Rahayu Ningsih, Ibu Lili, Ibu Tri, Bapak Rianti, Ibu Surtini, Ibu Sagimanto, dan seluruh jemaat yang lain. Keparenga paduka berkahi kanthi pengajeng-ajeng ingkang namung gumantung wonten ing panguwaos lan sih kasarasan saking paduka. Lan paduka mugi berkahi peladosan-peladosan ingkang badhe
kelampahan ing GKJ Yeremia Depok kados dene peladosan ingkang sampun karantam kanthi sae, pelayanan-pelayanan yang terjadi di rumah rohani GKJ Yeremia yang ada di Sawangan, lan candhaipun sambetan kalian renovasi gedung gereja GKJ Yeremia dalem pamujan paduka menika mugi enggal karantam rampit lan karaosaken berkahipun dayani berkah-berkah pangibadah karaosaken dening sedaya pasamuan. Lan kawula ugi nyadong berkah sanesipun wonten ing GKJ Yeremia kawula nyadong wonten ing Klasis Jakarta bagian barat. Mugi sedaya peladosan-peladosan ingkang karantam wonten ing Jakarta bagian barat saged nuwuhaken Injil karahayon paduka kami rengaken dening sedaya tiyang lan berkati bangsa dan negara ini, Kota Depok, berkati toleransinya, berkati seluruh pemimpin-pemimpin yang ada di Kota Depok dan bahkan di negara tercinta ini. Kawula namung lenggono kawula kathah kakirangan pandonga menika kawula ngrumaosi tebih saking kasampurnan. Mila paduka ingkang nyampurnaaken hanya Tuhanlah yang bisa menyempurnakan. Dan kesempurnaan itu terjadi ketika kami semua meminta di dalam satu nama yang indah Tuhan Yesus Kristus Putra Tunggal Bapa yang penuh kuasa. Hosiana. Amin. Pisungsung pepujen saking vokal grup Depok Setunggal monggo katuran kangge misungsungaken swantenipun. Salibmu mengubahkan hidupku, nyawamu kau berikan untukku, darahmu tercurah untuk dosaku, kau mati korbankan hidupmu. hanya Engkau beriku hidup, hanya Engkau berikan nyawamu, kau disalib, mati
hidupku. Nyawamu kau berikan untukku, darahmu tercurah untuk dosaku. Kau mati korbankan hidupmu, hanya Engkau beriku hidup, hanya Engkau berikan nyawamu. Kau disalib, mati dan bangkit, layakkanku tebus hidupku. Hanya Engkau beriku hidup, hanya Engkau berikan nyawamu. Kau disalib, mati dan bangkit, layakkanku tebus hidupku. Beriku hidup, hanya Engkau berikan bangkit, layakkanku beriku hidupku. Hanya Engkau beriku hidup, hanya Engkau berikan nyawamu. Kau disalib, mati dan bangkit, layakkanku tebus hidupku. Pasamuan ingkang kinasih, katuraken pisungsung kanthi rila saha pinahing manah dados tandha yekti raos syukur kita tumraping katresnan saha pangrimatipun Sang Kristus. Sabdanipun Gusti ingkang dados tetales atur pisungsung kabethik saking setunggal babad 16 ayat 29 ingkang mekaten. Padha nyaosna kamulyaning asmaning marang Pangeran Yehuwa, nggawa pisungsung lan lumebuwa sowan marang ing ngarsane. Padha sujuta lan nyembah marang Pangeran Yehuwa kelawan ngrasuk kasucen. Nyuwun keparengan Bapak Ibu saking Komisi Adi Yuswa mangke saged ngedaraken kantong pisungsung. Pradataning pasamuan ugi ngaturaken Bapak Ibu ingkang badhe paring pisungsung saged ngagem QRIS ingkang Jumawis. Diaturi ugi bilih mangke diedaraken kantong pisungsung warni ungu ingkang kagem kegiatan Basar Kasih ingkang badhe kawontenaken minggu ngajeng tanggal 1 Maret. Nyuwun dukungan pasamuan. Monggo kita sami ngrepekaken Kidung Pasamuan Jawi 170 kalih manungsa nanem wiji. Mati, pintu
kawula niki. Nggih. Pasamuan katuran jumeneng. Monggo kita ngaturaken pisungsung wonten ing redonga. Gusti Allah Rama kawula ingkang wonten ing kraton swarga ingkang mulya, samenika kawula sowan dhateng ngarsa Paduka, ngaturaken panuwun kagem sedaya berkah lan sih kadarman Paduka ingkang tanpa wates. Matur nuwun kagem kawilujengan lan pangayoman Paduka wonten ing gesang kawula. Matur nuwun ugi awit Gusti sampun paring wekdal kagem kawula saged ngaturaken raos syukur kanthi sami paring pisungsung ingkang namung saperangan alit saking berkah Paduka. Mugi Gusti kepareng nampi lan berkahi saengga saged kagem jembaraken peladosan wonten ing GKJ Yeremia. Mugi sedaya ingkang kawula aturaken lumantar persembahan, pelayanan lan gesang kawula saged kagem kamulyan asma Paduka. Kawula ugi ndongaaken sedherek ingkang dipun percaya ngatur pisungsung menika saged nindakaken kanthi raos tanggel jawab ugi raos ajrih dhateng Paduka. Mugi Paduka tansah paringi hikmat ugi kawicaksanan. Matur nuwun awit saking sabda pandika Paduka kawula suwun pangantining Roh Suci Paduka supados kawula saged nindakaken ing gesang padintenan. Matur nuwun ugi tumrap Pendeta Rizky Yudatama saking GKJ Batra Kasih Wonogiri ingkang sampun kepareng babar wedaring sabda pandika Paduka. Gusti mugi kepareng tansah ngluberaken berkah dumateng Bapak Pendeta Rizky Yudatama, mugi saged nindakaken pakaryan padintenan kanthi lancar. Gusti ugi tansah paring berkah saha panuntun saengga ugi saged nindakaken peladosan kanthi sae ugi lancar. Kathah dosa lan kalepatan ingkang sumela ing gesang kawula
Mugi Gusti kepareng paring pangapunten sedaya atur syukur pasambat punika kawula aturaken wonten ing ngarsa paduka. Awit saking pananggeling Sang Putra Gusti kawula Yesus Kristus ingkang sampun kepareng mucal donga Rama kawula. Duh Rama kawula ingkang wonten swarga, asma paduka muji kasucikaken, kraton paduka mugi rawuh, karsa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sacekapipun ing dinten punika. Saha paduka mugi ngapunten kalepatan kawula kados dene kawula inggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Punapa dene kawula mugi sampun ngantos katantukaken dhateng panggoda, nanging mugi sami paduka uwalaken saking piyawon. Awit dene paduka ingkang kagungan kraton saha wisesa tuwin kamulyan salami-laminipun. Amin. Pasamuan ingkang kinasih wonten ing Sang Kristus Yesus, kita lumebet wonten ing pangutusan saking Gusti. Ing pungkasaning pangibadah menika Gusti ngutus panjenengan muring nglestantunaken pakaryan panjenengan wonten ing sak tengahing jagat. Sesarengan kalian Gusti kawula samuka makarya ing jagat punika. Wonten ing jagat menika dados pribadi ingkang setya makarya ngrimat sagunging titah. Amargi kawula kangen nyeksèkaken Sang Kristus. Pinuji Gusti Allah Sang Rama Sang Putra saha Sang Roh Suci. Ingkang boten nate misahaken kawula saking katresnanipun Gusti samangke saha ing salami-lami. Kita kidungaken kidung pangutusan kawan atus 309 padha pisan kemawon. Samyong rasa miwah semplaing mana sumangga Gusti ngagem kawula ring ngengetno para kanca semput makarya lawan dodo dados berkah tumrap tiang kathah. Pasamuan ingkang kinasih kita tinimbalan nampi berkahipun Gusti ingkang mekaten. Gusti Allah Sang Akarya jagat kepareng mapanaken panjenengan wonten ing pojokan-pojokaning gesang kangge ngrimati sagunging titah. Gusti Yesus Kristus Sang Pamiter Agung kepareng tansah nunggil wonten ing gesang padintenan panjenengan supados lumampahing gesang panjenengan tansah ngluhuraken asmanipun Gusti. Dalah roh ing katresnan saking Gusti menika kita pitadosi boten nguciwani kita lan keparenga dayani panjenengan tansah tresnani jagat ngewahi pitembungan pakaryan saha pikajeng panjenengan ingkang awon kadadosaken tandhaning sih rahmat saking Gusti tumanduk wonten ing sagunging titah. Gusti Allah Tritunggal Maha Suci, Sang Rama saha Sang Putra saha Sang Roh Suci keparenga nunggil ing gesang panjenengan samangke ngantos ing salami-laminipun. Amin. Hosiana, Hosiana, Pasamuan katuran lenggah.
Sugeng enjang Bapak Ibu sedaya, pradataning pasamuan ngaturaken sugeng dinten Minggu lan sugeng lajengaken gesang padintenan ing pasrawungan kanthi nglesakaken sabdanipun Gusti lan mugi Gusti berkahi kita sedaya. Matur nuwun dumateng Bapak Pendeta Rizky Yuda Tama awit sampun ngladosi pangibadah kita ing dinten menika lan sampun babar sabdanipun Gusti. Mugi pakaryan lan palatosanipun binerkahan dening Gusti lan menawi samangke badhe kondur dhateng Wonogiri mugi lampahipun lancar boten wonten sambekala lan salam saking jemaat GKJ Yeremia dumateng jemaat pasamuan ing Bahtera Kasih Wonogiri. Matur nuwun paletosanipun. Pardhaning pasamuan ugi matur nuwun dumateng petugas organis, prokantor, multimedia, sound system lan operator video. Mugi paletosan panjenengan binerkahan dening Gusti. Pasamuan nyuwun kawigatosan lan wekdalipun amargi panitia MPDK setunggal badhe ngaturaken uninga bab kegiatan ing pasamuan mriki. Sumangga panitia ingkang badhe ngaturaken uninga. Salam Bapak Ibu, sugeng enjing. Badhe dipun waosaken pawartos bab MPDK setunggal. Nanging saderengipun kawula maosaken pawartosipun mugi kepareng kula waosaken mawi basa Indonesia supados mboten kelentung nggih. Agenda Paskah 2026 saat ini kita sudah memasuki Minggu Prapaskah 1. Agenda Paskah 2026 dimulai dari ibadah Rabu Abu yang sudah kita laksanakan bersama-sama pada hari Rabu 18 Februari kemarin, hari Rabu kemarin pukul 19.00. Kemudian saat ini kita akan memasuki masa Minggu Prapaskah 1 sampai 6. Ini dimulai dari 22 Februari hari ini sampai dengan nanti 29 Maret hari Minggu. Itu di tanggal 29 Maret nanti akan ada ibadah Minggu Palma. Setelah kebaktian Minggu Palma nanti di malam harinya di hari Minggu juga tanggal 29 akan ada malam doa dan pujian. Bukan malam hari, mohon maaf, ini sore pukul 17 jam 5 sore di GKJ Yeremia. Kemudian akan ada di hari Kamisnya tanggal 2 April pukul 19.00 atau 7 malam akan dilaksanakan kebaktian Kamis Putih di GKJ Yeremia. Kemudian hari Jumat ada kebaktian Jumat Agung tanggal 3 April jam 3 sore, jam 15.00 ibadah terpusat di GKJ Yeremia. Di hari Sabtu, sore hari, tanggal 4 April akan diadakan kebaktian Sabtu Sunyi. Tanggal 4 April pukul 6 sore, 18.00, kemudian diakhiri pada hari Minggu, tanggal 5 April akan ada ibadah Minggu Paskah, pukul 7.00, ibadah terpusat. Jadi untuk kebaktian Minggu Palma, kebaktian Jumat Agung, kebaktian Minggu Paskah, ibadah terpusat di GKJ Yeremia. Secara lengkap jadwal bisa dibaca di Warta Gereja, juga nanti akan diedarkan melalui WA grup wilayah masing-masing dan di grup pelayanan juga sudah diedarkan. Kegiatan pada Minggu Paskah, Minggu Prapaskah 1 sampai 6 dari tanggal 22 Februari sampai 29
Maret adalah sebagai berikut. Pembagian benih bunga seperti yang sudah di share, sudah dijelaskan pada Paskah kali ini adalah Paskah ekologis, di mana kita akan juga menghayati bagaimana pemaknaan Paskah terhadap lingkungan. Nah, panitia mengajak untuk kita juga melakukan aksi itu dengan pemaknaan melalui perjalanan benih. Nanti akan dibagikan setelah ibadah, nanti di luar akan ada petugas yang sudah siap dengan benih. Nanti bisa dibagikan satu keluarga satu benih. Nanti silahkan ditanam pada media yang kami menganjurkan media menggunakan pot yang berasal dari barang bekas, apakah bekas galon atau bekas plastik yang digunakan untuk minyak goreng begitu ya. Itu kan cukup besar dan bisa dipakai sebagai pot gitu ya. Itu kami menganjurkan seperti itu. Kalau memang ada, karena memang sifatnya ini untuk ekologis, kita berusaha untuk reuse, menggunakan kembali barang yang sudah ada. Nah, kalau tidak ada, ya monggo, yang ada di rumah bisa dimanfaatkan, begitu nggih. Kemudian dari tanggal 22 Februari sampai 22 Maret, ini hari Minggu ke hari Minggu, tiap minggu kami mengajak para jemaat untuk mengumpulkan botol bekas pada tempat yang sudah disediakan. Nanti di luar sudah ada tempatnya, embernya besar, nanti tinggal dimasukkan botol bekas untuk minuman yang 600 ml. Kalau Bapak Ibu mengkonsumsinya, nanti kemasannya bisa ditaruh di situ. Itu nanti akan kita gunakan bersama-sama sebagai dekorasi masa Paskah ini, sehingga kami di dalam masa Prapaskah ini, Paskah ini berusaha menggunakan apa yang sudah ada. Kita coba reuse, kita coba recycle begitu ya, untuk ini lingkungan gitu. Pengumpulan botol bekas. Kemudian juga pada pembukaan minggu kemarin sudah dibagikan materi persekutuan doa. Ini silahkan nanti diserahkan kepada wilayah untuk pelaksanaan PD-nya masing-masing. Kemudian nanti akan ada di setiap minggu ibadah, kami mengajak jemaat dari masing-masing wilayah dan komisi Adiuswo dan juga sekolah minggu untuk mempersembahkan pujian. Jadwalnya nanti sudah ada, nanti bisa dilihat pada setiap ibadah minggu. Tadi sudah diawali dari wilayah Depok 1, nanti berikutnya akan ada wilayah-wilayahnya. Kemudian aktivitas berikutnya di masa Prapaskah adalah kerja bakti untuk gereja. Ini di tanggal 7 Maret, ini hari Sabtu, nanti jam 8 pagi. Lebih lanjut nanti akan ada pemberitaan melalui flyer ataupun di WA grup masing-masing, di wilayah masing-masing nanti bisa dibaca. Kalau ada yang tidak perlu ditanyakan atau kurang jelas bisa menghubungi panitia, saya, Mas Nunu, Mas Kristanto. Gitu mungkin. Sama satu lagi Bapak Ibu, ini titipan dari panitia karena tadi masih tentang ekologis. Nanti di setiap acara kami menghimbau Bapak Ibu untuk membawa tumbler karena kami sebisa mungkin tidak menyediakan minuman kemasan ya, yang gelas begitu sudah tidak kami sediakan. Kami akan menyediakan galon berisi air minum. Nanti Bapak Ibu monggo silahkan membawa tumbler, biasanya bagi yang sudah ini tumbler untuk bisa diisi air di situ. Ini kita mencoba mengurangi sampah plastik Bapak Ibu. Jadi monggo nanti kalau setiap ada acara sesuai yang sudah diberitakan membawa tumbler supaya bisa diisi air minum. Kurang lebih seperti itu Bapak Ibu, nanti lebih lanjut melalui WA grup masing-masing. Terima kasih, selamat pagi, Tuhan Yesus memberkati. Monggo Pak Sabar. Matur nuwun, lan semoga kita sengkuyung panitia umrap kegiatan kita ing MPDK setunggal. Pasamuan kula aturi jumeneng. Semoga kita mungkasi pangibadah dinten menika kita ngrepekaken kidung Kawanatus 309 bab kalih. Monggo.
tumrap